Tak duduhi panggon rekomendasi dinggo jeguran wo. Mbangane nganggur tola-tole ning omah ora duwe gawean kaya gombalan amoh iki aku mlaku-mlaku ning Plalar wo. Dadi menurut informasine wong kono, ning kono ki enek guwa sing enek alirane sungai jenenge Guwa Plalar wo. Mungkin gampangane dijenengke Guwa Plalar tekno panggonane iki ya ning Plalar wo. Nek panggonane ning gone Simbok ya jenenge Guwa Garba. Nek kontur alame kene iki pegunungan wo, dalane ya munggah medun. Iki termasuk dalan sing apik wo. Engko nek wis arek tekan lokasi, dalane corblok cilik wo. Iki enek pertigaan awake dhewe ambil sing kiri ya wo, aja ambil sing kanan. Nek pertigaan awake dhewe ambil sing kanan ku mau arah ning Dlisen wo. Lah iki wis mlebu corblok wo, awake dhewe nurut corblok terus. Iki wae wo, ngati-ati ya wo, dalane ning kene terjal medun terus. Terus elek wo dalane ning kene wo, urung enek pembangunan wo, kuwi dalane jek grunjal. Kaya ulate bojo nek jatah sasene kurang wo. Dadine lokasine Guwa Plalar iki terletak ning Padukuhan Plalar, desane Umbulrejo, kecamatane Ponjong wo, kabupatene ya jek Gunung Kidul. Pinggir dalan iki jek akeh wit pring, wit jati wo ning kene, khas tanaman Gunung Kidul. Muga-muga wae ora enek manuk sing salah nggawa bibit tanaman ya wo. Masalahe saka Blimbing tekan Plalar ya letih adoh wo desane, isine gor alas-alas. Mangkatku rene iki kisaran jam 3. Dadi perjalanan saka ngomah tekan Guwa Plalar iki ya kisaran setengah jaman wo. Dadi iso diomongke rene ku ya kesoren wo. Ki awake dhewe wis mlebu desa Plalar ya wo. Kuwi sarak tekan kuwi plakate kono ki enek wo, ning nggon sisih kiwa dalan ki sampean namati ki awake dhewe belok ngiri ya wo. Belok ngiri ki awake dhewe mlaku terus ngati-ati ya wo, jalane jan lumayan terjal ki wo, kaya cobaan urip. Awake dhewe mlaku terus wo, nurut dalan lemah iki wo. Pokoke aja ngasi menggok, lurus terus wo. Lah kuwi wis arek tekan parkiran wo. Dadine parkirane iki lokasine ya jek biasa wo, jek lemah biasa. Masalahe ning kene pengunjunge ya urung patek akeh wo. Dadi mungkin biaya operasional pemeliharaan karo pendapatane ora seimbang. Masalahe nek pariwisata awake dhewe ya butuh pemeliharaan to wo. Harapanku gawe video iki men kene iki viral wo, men iso akeh wong teko rene. Dadine kene iki berpotensi banget wo, nek soal keindahan alame jan sakpole wo kene iki. Dadi sing do seneng wisata petualangan susur gua apa tetek bengek iki ya rene wo, iki kenek dienggo rekomendasi tempat wisata petualangan di Gunung Kidul. Mendaki gunung, lewati lembah. Lah yo kene iki wo, Guwa Plalar jan rekomendasi wo, pol. Kuwi awake dhewe urung tekan guwane ya wo. Iki akeh njabane kedunge sing dek cilike ora iso jeguran ning kali. Lah yo iki iso dienggo jeguran wo, rekomendasi banget iki dienggo jeguran wong gede-gede iki. Aku jane pengenku yo jembumblung wo ning kene ning yo ora nggawa ganti. Kek engko ketuk omah pacakane seneni simbokku wedi nek pilek. Malah sesuk ora entuk dolan meneh aku wo, ora iso golek video. Biyo halah wo, banyune beninge cah jan. Apa ora gur kepengin jembumblung nek kaya ngene iki. Wo aku wis tekan ngarep guwane iki. Pokoke tonton video iki ngasih akhir ya wo, engko bakalan tak jak mlebu ora putus guwa kae. Iki sak iso-isoku tak jikokke video sakitaran guwa sik wo, men sampean sing duwe kenangan ning kene iso flashback ya wo. Muga-muga gek duwe kesempatan gek iso bali meneh ya wo. Ayo wo tak jak mlebu wo iki. Iki awake dhewe wis wiwit arek mlebu guwane wo. Dadine guwane iki rada peteng wo, masalahe aku rene ya kesoren. Tak rekomendasike nek sampean rene ya ngejak wong wo sing luwih ngerti seluk-beluke kene. Gek tur nek rene ya aja sore-sore banget, nek iso awan kae wo, karo nggawa perlengkapan senter utawa apa wae sing dibutuhke dienggo susur gua kuwi wo. Masalahe agek njabane wae kaya ngene apike. Apa meneh jerone wo, ya Allah kita wo. Ya wis ya wo, ngono wae ya wo. Menawi enten lepat kula nyuwun pangapunten ya wo. Matur nuwun, mugi sehat sedanten.